Bekti kula kunjuk, Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba padha-padha Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapae? Lungguh ngisor, ngumbek kualat lho. Ada siapa? Mengo, mengo. Wih. Bose. Heeh. Ngapa ya, Truk? Ah mestine dikongkon Ndara Werkudara. Antasena, Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak Sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gentho iki. Ha iya. Mrekoso awake dhewe. Slamet to, Kung. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petruk slamet. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten napa? Aja duwe panyakra bawa sing elek karo aku ya, Truk. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki lho ya mak tratap to. Wong kula lagi wae gawe geger Ngamarta. Dikongkon Kang Bapak, heeh. Dikongkon Ndara Werkudara. Maune iya. Terus sampean sagu. Mah modar aku, Truk. Niki mawon, niki sing dipateni pertama. Ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau. Kuwi kuno banget lho Gong kuwi iki. Kadang kala ya masuk wong ki aja sok mbuang sing kuno-kuno. Ya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki ming arep njarwani karo kowe, ngabari karo kowe. Nggih. Kowe digoleki Kakang Garuda karo Kakang Antarja. Waduh. Kakang Garuda Kakang Antarja dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Gatotkaca Antarja Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adhiku Yai Kresna, Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngonten Siwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Truk. Sik to sabar to. Aku kok kowe ngarep, Truk? Iya iya iya. Dadi nek kena kowe sikik. Ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe, Truk. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku ki dadi wong sing luput. Oh. Ah terus ngene wae. Kowe nek perang karo Kakang Garuda wani ra? Mbok modar nek wani. Rika niku otot kawat balung mesi e. Kula maju lagi sedhela candhak sirah kula dikluthuk. Modar kula. Nek Bagong mungsuh Garuda wani ora? Mbiyen wani, mbiyen. Saiki wis tuwa ya wis ra wani e, Mas. Wani tenan Bagong? Wani ambiyen Garuda ki kalah karo aku. Jaman kapan? Jaman isih 5 tahun. Ha isih cilik kuwi. Ha iya, saiki ya modar tenan. Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki nggo do goleki kowe. Waduh, cilaka. Ngene wae. Aku tak ngadeg nang kene, engko nek Kakang Garuda Kakang Antarja tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Gatotkaca karo Antarja. Engko tak anggep nek wong loro kae Gatotkaca Antarja palsu. Matuk, matuk. Ning kula Antarja lho, Antarja. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Truk. Aku Antarja wae. Gah, rasa kowe mung arep tok nggo ambles bumi nyolongi tela-tela to. Sing wingi urung entek kok saiki arep nyolong meneh. Aku Gatotkaca. Heeh. Wis ya. Heeh. Iso napa, Den? Lho, ora iso sebab apa? Nek ora iso trimo ora urip aku nek ming malik kowe kaya Garuk Kakang Garuda Kakang Antarja. Oh, nggih. Do ngampet ambegan. Iki ngopo, Gong? Ngampet ambegan kok mburi metu. Wih, dian pirang sasi Truk ora bebuang kowe. Wih, kok batang ambune. Wah, mak sentup ngono, sak bis mambu kabeh. Nggo namu nek. Sak bis mambu kabeh iki nggo namu. Niat pancen tak ujo ya kan. Wis gampang tambahan nggih. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winayo ing asepi sumimpen telenging kalbu. Oh, kocap kacarita nalika semanten. Eling-eling Sang Antasena, titah ingkang katarima gesange bebasan wiji sejati wiji mulya sak ciptane dadi sak sedyane ana. Sigra tingkem kang netra nenuwun bareng panguwasaning dat kamurweng dat. Katarimah panuwuning Sang Antasena dening para Jawata. Ical wujuding Lurah Petruk lan Ki Lurah Bagong wenteh nenggih Raden Antarja Raden Gatotkaca. Wis. Mpun apa? Wis. Weh. Gleleng. Gong, aku wis dadi kok. Wis. Wis nggaya Ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene? Nggih. Tunguk dhuwur, kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora usah basa karo aku. Ya. Nah, semono kuwi suarane pas. Iya Dimas. Nah. Kakang Gatotkaca tenguk dhuwur. Kakang Gatotkaca. Ngopo kok dadak jeblok bane? Gatotkaca iki nek omong ora mak ngono sih ta, Dra. Kuwi rak Ndara Werkudara ora sades to. Gah aku. Kakang Gatotkaca. Gatangipun Kakang Dimas Antasena napa, Kang? Kurang gedhe. Hah? Kurang gedhe. Waduh, aku rekoso tenan, Tru. Aku mau ki Antarja wae kok. Wis to wis dadi kok kurang gedhe. Dimas Antarja. Dimas Antasena. Kurang gedhe sithik. Dimas Antasena. Diantepke. Dimas Antasena. Disuarane dicethake ora, didokke sithik. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Minggir nyuwun pangapunten Kamas, nyuwun pangapunten. Kamas-kamas dengkulmu mlocot ora. Wis ngene wae, engko sing tak jak omong Kakang Antarja. Kakang Gatotkaca ora usah melu omong. Iya Dimas. Ora usah omong, ora bakal omong Dimas. Kene demes, demes wae. Iki engko ana Antarja Gatotkaca tekan kene, nek aku pokoke ngaku sampeyan sing asli, tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-dang tuwa. Iya Dimas ku lho prayoga Dimas. Ngono ya Kakang Gatotkaca. Iya Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Aku konangan, nek biasa konangan suaramu ki khas banget e. Ya, untir bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe atau untar-untir untar-untir wae. Sing lemu kok ming kowe tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kirak do kaget kabeh. Iya Dimas. Miyanggat kurda sroma bangga wakut gati nyomawukat gati nyomawukyat ong ira wang wang ong Gugu karepe dhewe. Dimas Antasena. Karepe si Adipi lha kok dadi kaya ngene kahanane. Dimas iki piye lha kok dadi kaya ngene kahanane? Kok sik. Aku wit mau iki ora tau pisah karo Kakang Antarja, Kakang Garuda. Kowe ditimbali karo bapak dikongkon karo Siwa Mandura aku ora tau pisah. Lah kok dadi iki eneng Gatotkaca. Dimas iki sapa? Lah kok wani membo rupa lawan pun Kakang. Iki sapa Dimas? Wis rasa. Dimas Antasena iki sapa iki? Kok wani modho rupa, modho rasa karo pun Kakang. Sik Kakang meneng wae iki kok dadi aku bingung. Kono Antarja loro ana Gatotkaca loro iki karepe piye? Mongko nyatane aku ora tau pisah karo Kakang Gatotkaca karo Kakang Antarja. Kok iki ana Antarja Gatotkaca sing teka ning papan kene cetha kowe telik Mangindra Jala ingkang memba kadangku loro. Yen ngono apa kelakon tak jotosi wong telu. Aduh mati aku. Ya, mung gampang to. Lah kok ming gampang banget Dimas. Ngapusi wong loro kae iki gampang. Kae iki cah digdaya ning nuwun sewu kurang pergaulan. Iya Dimas, Dimas Dimas jengkolmu mlocot kuwi lho. Wis ora ana mungsuhe kok Dimas Dimas. Ayo salin. Salin Gong. Hah? Salin. Mbok aku tak ngene iki wae. Arep nggo ngopo kowe iki ora? Salin, salin ngono. Wah, ora nggo gamelan barang ki piye iki? Kecekel e, Truk. Tapi arep dadi Gatotkaca kok emoh salin ora. Kaya asik e. Aku dari Gatotkaca dadi ganteng banget e. Heeh. Ayo golek-golek cewek. Wo, niatmu pancen mengarep sapenake dhewe ora. Wis. Ning iki urung rampung. Lah terus kae engko nek wong loro kae engko do kandha karo Pakde Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara, men modar, men modar ha. Aku dandani Werkudara, ndara Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa karo aku. Bres. Aku Baladewa ora, ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Panusaing jajaran Sultan Bawana. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa maning pitu wasi jala napa ngrasana. Weh, lah dalah persis. Heeh, aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba to. Ana sing mani jajaran sekedar bawana iblis anat bojo. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasen to Baladewa. Hah? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pitu asi Jawa. Ora iso, ora iso aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih. Yo. Bagong bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean Antasena. Heeh. Ya pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Ning yo ngenteni dhisik, engko nek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah gleleng. Dinteni dhisik. Engko nek ana swara wong sumbar-sumbar Siwa Mandura nesu, lah kowe tak dandani. Lah terus mengke nek Siwa Mandura nesu, kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek rika nggawa Kyai Nenggala, Truk, kowe tak dandani cara Baladewa ki ora ming tak dandani tok. Ning tak kekuatan lahir batin. Dadi kowe ya digdaya. Ah terus nek Ndara Werkudara nesu, amen tandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan ya. Kekuatane dipek Petruk kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa terus-terus iki. Ayo nyatane ngono kok wis ora apa-apa. Hei, Petruk kandhong bolong. Bagong kowe menyang endi? Wah, dalah kowe wani nunggu karo tindaye Prabu Ndorowati aja lakon dosa. Konangan Baladewa bonto ora krincong sikilmu. Lah nika nika wis bengok-bengok. Nika wis bengok-bengok. Ayo kowe gek ngampet-ambekan, ngampet-ambekan gitu tadi ayo kowe. Ning iki aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu-melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njur mrene nek diwaneni jak gelut-gelut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke Werkudara ora dadi niki ketoke. Ora diajari lho. Aku ki wis kaya dadi kaya ngene iki wis ngrekoso ya asem. Ya wis kurang gedhe kok. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet-ambegan swara weteng. Gedhe to? Gedhe ning mambu. Mau gedhe kok mambu ora. Oke wis. Wah. Kurang gedhe neh. Sithik, Kas. Wah. Gedhe ki sithik, gedhe ki sithik. Cengele rada didingloke cengele. Wah. Wis kurang sithik neh wangun, kurang sithik neh wangun. Wah. Baladewa kakangku, Baladewa kakangku. Kok munggah kok? Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah mah ora gelem munggah, nek dinengke mah munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya, Truk. Wis kono rembukan. Awar ambles bumi. Iki diloske lho sak iki. Heeh, wah, Antasena ora tanggung jawab iki. Ya ora apa-apa, diniati wae le. Oh iya. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh ing nekani. Iya. Aku wis amapta ing gati samiga ing diri. Ora munggah medhun. Ajeg. Angel. Diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedhela, kon ajeg ki angel. Mesti medhun dhewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong loro ya, Gong. Heeh, heeh. Eling, sadar kowe sandhangamu Werkudara lho, ora ahok-ahok. Eling nek kowe Werkudara. Pokoke aku tak nyawang kuku Pancanaka terus. Heeh. Aku sadar nek aku Werkudara. Ya. Nek wonge tekan kene nek perlu rasah omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya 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 wis ngono. Hei, Ponokawan. Kowe padha menyang endi kowe? Kecandala bonto ora krincong sikil mbokane ayo. Aku tak mlayu. Werkudara sare, Werkudara sare. Wah, setan. Ana sing padha rupa karo aku. Njaluk tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sak kepenake dhewe. Ayo lungguh. Lungguh. Kowe iki dikon Baladewa sing kuwi kaya manut to ya? Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadhep kaca gedhag-gedhe iki sapa iki? Weh, ya ya. Takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawu gawar ngawur aku Baladewa. Sing mburi kowe sapa? Satriya ing jodi mati. Raden Werkudara, cangkemmu, cangkemmu genti. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae, nek padha ya dijolke. Wis wis candak iki. Wis kecekel Werkudara. Iki sing nang ngarep iki iblise Petruk iki. Weh, waton bener nek mbedhek. Lah kok dadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Eh, soke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, dalah. Petruk ora ganti ujug greten ngono jeblok sewu. Ah, tandangi legane ati. Werkudara irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Ayo nganggo topeng e. Wah. Sopo kowe ngaku nganggo sandangan Werkudara? Wah. Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriyane ngendi? Kasatriyane Jodipati. Bojone pira? Bojoku ana telu. Waduh. Wah, duwer. Bareng pun Kakang Prapta nang negara Ngamarta lah kok dadi suwung ora ana wong. Nggih. Ning metu saka Ngamarta tampel wates negara, bledug mangampak-ampak lebur kasaput ing angin tak kira kerai banteng karo macan. Nggih. Ora pati nduga mono lah kok dadi kae Koko Prabu Mandura kok perang karo Koko Prabu Mandura. Werkudara perang karo Werkudara. Dimas, kowe misah sing ngendi? Kula tak misah Koko Prabu Mandura. Aku tak misah Werkudara ndak ora rampung-rampung kedadeane. Ayo amuk. Amuk yo. Iya, amuk. Koko Prabu. Koko Prabu. Waduh syarat Koko Prabu. Koko Prabu. Sepinten kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Kula aturi sareh Koko Prabu. Sareh-sareh piye? Ora trimo aku ngatasi Nata Mandura Prabu Baladewa kembali karo menungso jajalanan. Setyaki, kadangipun Kakang Dimas Setyaki. Koko Prabu, kula kok ngantos bingung menika ingkang pundi? Mas Padano Setyaki. Mas Padano. Pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat. Iki Baladewa sing asli. Andeng-andeng ning dhuwur mripat culekan mitane kuwi. Iki Baladewa sing tenan. Aja ngawur, aku Baladewa. Aku Pak, mati nek. Sabar, sabar. Mboten sami sabar jotosi kabeh. Sabar. Koko Prabu, piye? Kula ngantos bingung menika ingkang pundi? Aku Nalindra Mandura, pun Kakang ing sejati. Setyaki aja percaya. Aja percaya. Pun Kakang ing sejati, pun Kakang kedunungan Kiai Nenggala, Kiai Alugoro. Aku sing duwe, aku sing duwe. Samenika ngaten mawon, samenika ngaten. Ingkang kagungan pusaka Nenggala dipun dalaken. Dipun dalaken. Ora percaya karo pun Kakang. Iki Kiai Nenggala. Mapane ning ebek-ebek. Koko Prabu latri ngedalaken Kiai Nenggala. Wah, salah ngece aku. Iki Kiai Nenggala. Baladewa kok nggawa graji. Setyaki tak kandhani. Iki golek-golek gaweane wis ngalir jamak-jamak. Mula pun Kakang buka pemotongan kayu jati. Sik jane kowe iki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Pun Kakang iki mandu Ratu Mandura. Pun sami kok ngaturi mawon. Koko Prabu Ndrawati lenggah wonten mriku. Sami nyuwun pambiyantunipun Koko Prabu Ndrawati supados saged nengahi perkawis menika. Ya, lho, Yai Kresna malah ning kono. Inggih. Waduh, Yai, Yai kadahe pun Kakang. Wajan. Werkudara, wis ayo. Dimas. Bojo mbok pisah. Wah, itek-iteke men modar sisan. Aja mbok pisah, Kresna. Ben aku ben modar. Wong kalah kok ngleleng. Wah, jeliteng. Jeliteng dengkulmu atos. Kowe kok galak karo aku, Kresna? Aku adimu Jodipati. Iya, iya, aku ngerti nek kowe iki adhiku lanang, aku ngerti. Lah, rak ngono. Werkudara kok lah rak ngono iki cara ngendi to? Dara? Nggih. Sabar ya, Yayi. Wah. Gaisin karo kere. Wah, diece dina karo bujuting batur ketibal. Ora salin cuwek Koko Pancanaka modar sisan kowe. Wah. Kresna, piye? Tolong lindungi aku. Werkudara kok njaluk perlindungan ki cara ngendi? Wah, kono nganggo kuku Pancanaka. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi mleno semono gedene kuwi. Mleno iki basa ngendi? Lah sing tok jepit ki apa? Gedang mentah. Gedang mentah kok dicepit sak penake dhewe ora? Iki piye lah kok dadi kahanane kaya ngene iki piye Werkudara aku kok ora ngerti. Kresna, Kresna aku njaluk pengadilan, Yai. Koko Prabu. Iya. Werkudara. Iya. Aku wis ngerti ora usah dadak mbok dunung-dunungke lelakon iki. Gusti Kresna, iki aku Kresna. Inggih Koko Prabu Baladewa, kula ngertos panjenengan iku kula anggep Koko Prabu kula. Koko Prabu kula anggep tiyang sepuh kula. Kresna jotok banji ndi banjiladan. Kono tok ambanjiladan aku en ngono kok banjindi. Aku mbok banjiladan. Aku wegah yen kowe ora adil, Kresna. Iya, Werkudara, mengko aku adil, Dimas. Iya. Kresna, piye-piye apa meneh? Aku titip salam dinggo Arimbi. Wah, wis to kowe iki marai nesu kok ya. Aku kangen karo Arimbi. Wis, wis asa tok lakon, asa tok ladeni. Sopo ae? Kae iki Bagong. Wah, asu. Ngandel ora, Werkudara nesu tenan lho nek iki nek muni ngono kuwi werku tenan aja tok bebeda. Ya wis. Ora. Aja ngono. Nek ora entuk Arimbi ya ora ngayi. Kowe nek krungu dadi geger lho, Gong. Ameng sembrono. Wah. Kapok ora, kowe ketrucut to. Ayo ganti. Ayo ganti ora? Ora ganti senjata cakra mati kabeh. Nggih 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 nggih. Ngarep gleleng sedhela kok ora entuk. Ait. Ganti yo, ganti gong. Ayo. Oh, piye asline? Wis ngerti aku kae sing mburi kae ganti ora? Ganti apa bandemi watu? Meso ngatungi kepel. Kepel rung mateng diadungke. Lho, piye ta kuwi? Wah, sangkleru le salene. Petro iki kerandaan klumbrak-klumbruk. Bareng tanggo kok dadi Baladewa. Lah, ngono iki ra mau. Oh, setan to ora tenan. Dadi Petro karo Bagong miramake Rata Mandura. Inggih, Koko Prabu sampun. Sampun. Petruk menika ngaten menika temtu wonten ingkang kongkonan. Coba saiki tak takon karo kowe sing kongkonan sapa? Bloko ora, Gong? Bloko ndak wonge enak-enak iki wonge udut-udutan iki mesti. Karo cengenges-cengenges kae mergo kesengsarane awake dhewe. Ayo bloko ya. Heeh. Sapa Bagong? Anu, putrane Ndara Werkudara. Sapa putrane Ndara Werkudara ki sapa? Sing ragene jenenge sapa? Ana sing bandem ya, Truk. Ampuh. Putrane Ndara Werkudara sapa kalah? Mau ki sapa ta, Truk? Aku iki le goblok ki eling-eling ki lho. Ora jenenge ora. Sapa putrane Ndara Werkudara? Kok isih keneng wae ya? Sampeyan madhep mriki? Iya. Sapa? Putrane Ndara Werkudara inggih menika. Weh, lah watune saya gedhe kaya ya iki. Kok saya antep putrane Ndara Werkudara? Iya sapa Bagong sapa? Mengkurep kula ndak dikethaki ora. Ndara Antasena. Mula cah edan tenan kok ya iso-isane nglakoni. Gusti, aja ngurus perkara Antasena siki. Inggih, lajeng paringipun Siadi kok wis tumuli rawuh ning negara Ngamarta. Lho. Sebabipun menapa panjenengan Koko Prabu paring dawuh mekaten? Lah iki mau Yayi Kresna lagi wae budal saka negara Ngamarta. Jare ngandhakake yen to Ndorowati ke Taman Pegebluk bisane waluya Nirmala Temajati jati Temah Mulya. Yen to kudu ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Nganti Werkudara ngendhangake Sedewa ditundung lunga merga mbelani karo Yayi Kresna. Sedewa ditundung lunga, pustaka Jamus Lima Sada mbok asta tumuli Siadi kondur marang negara Ndorowati. Kok iki kok tekan negara Ndara Ngamarta meneh iki karepe piye? Lho. Mun sewu Koko Prabu. Kula nembe sepisan menika dumugi mriki Koko Prabu estu, estu. Siadi aja gawe-gawe lho. Siadi aja gawe-gawe. Siadi tekan kene mau karopun Kakang. Estu kula mboten badhe atur dura. Menawi mboten mitados Setyaki, mboten dawuh. Mrene yo Setyaki. Lho niki ngestaken dawuh.